nasta'in. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil azim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wa taqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, hadirin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Sumangga kita tansah bersyukur awit rahmat saha hidayahipun Allah Subhanahu wa taala sahingga wonten kesempatan ingkang minulya punika kita saged makempal wonten majelis salat Jumat kanthi kebaing kawilujengan. Amin. Shalawat lan ugi salam mugi tansah katetepaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu tansah kita tenggo syafaatipun binjang wonten yaumil akhir. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Selaku khatib wonten kesempatan khutbah siang punika kula berwasiat sumangga kita tingkataken takwa kanthi saestu nindakaken dawuh-dawuhipun Allah lan ugi saestu nilaraken larangan-laranganipun. Mugi-mugi kanthi ketakwaan panggesangan kita tansah pikantuk kamulyan fid dunya wal akhirah. Amin. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Wonten kesempatan khutbah siang punika setunggal bab ingkang badhe khatib aturaken inggih punika pitedah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makepokan ngupadi kadunya. Islam punika sampun paring setunggalipun pedoman ingkang kaserat wonten ing Al-Qur'an lan ugi ingkang kaserat wonten ing Al-Hadis bilih kagem gayuh kamulyan panggesangan, kagem gayuh kemenangan panggesangan punika salah setunggal pedoman ingkang dipun garisaken Islam inggih punika paugeran ngupadi kadunya. Syariat Islam punika ngeparengaken kaum muslimin punika lelomban ngupadi kadunya. Ananging ngupadi kadunya ingkang kasebat punika namung kagem sarana kagem nyaketaken pangibadahan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Artosipun nguyak kadonyan punika sejatosipun perkawis mubah ingkang baken ampun ngantos nilaraken ibadah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allah paring keterangan makopokan punika wonten ing Al-Qur'an surat Al-Qasas ayat 77. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa bitaqi fi ma ataqallahu daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Ingkang artosipun lan padha gayuhen kanthi apa wae sing wis diparingake Allah marang sira kabeh kamulyan negeri akhirat. Lan aja sira nglalekake bagianmu saka kenikmatan dunya. Ibnu Katsir setunggalipun ulama ahli tafsir sampun paring penjelasan magepokan ayat punika. Artosipun Ibnu Katsir ngendika
Sing kaya mengkono iku sliramu bisa nggayuh kamulyan urip ana ing akhirat. Tafsir Al-Qur'anul Azim kaca 37. Mekaten ugi ahli tafsir Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di ugi paring penjelasan. Gayuhen kanthi bondo donya iku ridane Allah Ta'ala. Ananging sliramu uga aja nglalekake kesenengan ana ing dunya. Allah ora ndhawuhake supaya sira nginfakake kabeh bondo. Ananging uga gunakno kanggo nyukupi kebutuhan. Wonten kitab Taisir Karimir Rahman kaca 633. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Ayat-ayat saha ngaji lan ugi keterangan para ahli tafsir punika jelas sanget bilih kita dipun keparengaken pados kesenengan wonten ngalam donya. Sauger boten nilaraken akhirat. Artosipun kita dipun keparengaken inggih punika lelomban pados jabatan, pados usaha ingkang sukses, pados bondo ingkang kathah, ananging sedaya kala wau kedahipun lajeng kagem serana nyaket, kagem serana nyelak dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kagungan pangkat, kagungan jabatan kudunipun saged kagem tetulung dumateng tiyang sanes. Kagungan bondo lajeng kagem zakat, saged kagem infak lan sedekah dumateng fakir miskin. Menawi saged ngecakaken kados punika sejatosipun kita sampun leres menggah ayat saha ngaji. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Ananging ingkang boten dipun keparengaken Islam inggih punika nguyak-uyak donya ngantos kesupen dumateng akhirat. Anggenipun lelomban ngupati ngalam donya ngantos nilaraken pangibadahan. Saking dene anggenipun nguyak donya ngantos nilaraken salat, nilaraken siam, nilaraken tumindak becik dumateng tangga kekalih lan ugi nilaraken sedekah, infak, zakat lan sanes-sanesipun. Menawi kedadosan kados punika dipun ambisi, dipun saramaken Islam. Allah jelasaken wonten ing Al-Qur'an surat At-Takatsur. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Ingkang maknanipun unggul-unggulan babagan kadonyan iku wis nglalekake sira kabeh anggone ngabekti marang Allah nganti tekan anggonira ngalih marang Gusti. Surat At-Takatsur ayat 1 lan 3. Abu Hurairah radhiyallahu anhu nate ngendika, bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun paring sabda, "Ma ahsa alaikumul faqra walakin ahsa alaikum at-takatsur." Sing aku kuwatirke marang sira kabeh umatku yaiku udu babagan fakire sira, melarate sira. Ananging sing aku kuwatirke yaiku menawa sira kabeh unggul-unggulan babagan kadonyan. Hadis riwayat Imam Ahmad. Wonten hadis sanes Abu Musa Al-Asy'ari ngendikaaken bilih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi sampun paring sabda, "Man ahabba dunya adzarra bi akhiratihi wa man ahabba akhiratahu adzarra bi dunyahu fa akhiru ma yabqa ala ma yafna." Ingkang maknanipun sing sapa wonge kedanan donya mula bakal nglalekake marang akhirat. Lan sing sapa wonge tresna marang akhirat mula iso ngurangi tresnane marang kadonyan. Mula utamakna perkara sing kekal yaiku akhirat tinimbang perkara sing fana yaiku donya. Hadis riwayat Imam Ahmad. Hadirin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Menika seperangan saking pitedah Islam magepokan ngupadi kadonyan. Kesimpulanipun bilih lelomban ngupadi kadonyan punika perkawis ingkang mubah menawi mboten kesupen, mboten nilaraken perkawis akhirat.
Ananging menawi anggenipun ngupadi donya ngantos dipun rewangi nilaraken ibadah, wungus ing sare ingkang dipun penggalih donya ngantos mengke ajeng sare malih tesih nguyak-uyak donya punika perkawis ingkang tercela utawi perkawis ingkang akal. Lan sejatosipun tiyang-tiyang ingkang lelunggan nguyak donya ngantos kesupen akhirat punika janjanipun boten badhe ngraosaken ketentreman, boten badhe ngraosaken kabahagiaan kados ingkang dipun idam-idamaken. Malah namung badhe ngraosaken raos susah, raos sengsara, raos cilaka, tebih saking perkawis raos tentrem adem ayem. Mila kanthi punika masyarakat muslimin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah, lewat mimbar khutbah siang punika khatib saestu ngajak sumangga kita punika kepareng kemawon nguyak donya ananging ampun ngantos nglalahaken akhirat. Saged-saged punapa ingkang sampun kita upadi babagan kadonyan punika kagem sarana anggen kita nyaket dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi kanthi perkawis punika saestu kita saya caket saya pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadirin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Wonten kesempatan khutbah siang punika ugi khatib ngaturaken saperangan saking himbauan pemerintah inggih punika lewat Kementerian Agama Islam Republik Indonesia bilih kita sedaya kedah taat protokol 5M kagem mengurangi penyebaran virus COVID-19. Inggih punika ingkang sepisan memakai masker, ingkang angka kalih mencuci tangan kanthi sabun lan toya ingkang mengalir, angka 3 menjaga jarak, angka sekawan menjauhi kerumunan, angka gangsal membatasi interaksi utawi mobilitas. Mugi-mugi kanthi kita njagi protokol 5M saestu kita saged tebih saking virus COVID-19, keluarga kita sehat, masyarakat kita ugi sehat. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fi kitabil azim wa nafa'ani wa iyyakum